SD ya. Ya, wis. Cita-cita yang mulia. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Remen ya, Mbak ya? Nggih. Bilang dong remen aku gitu. Gimana? Aku remen. Aku remen. Terima kasih Bapak Ibu. Terima kasih Bapak Ibu. Ya, badi. Lerekipun. Nah. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Mas. Waduh, halus Pinaringan asmo. Nggih nderek tetepangan nggih nami kula Adelia Rifki. Adelia Rifki. Pidalem saking Keradenan. Keradinan mriku. Caket. Caket. Wah, caket. Kalih jam. Oh, mriki kalih Bapak. Kalih Bapak. Oh. Sampun anu, Mbak? Napa sampun napa? Tasi single napa mboten? Tasih. Mosok kalih sing enong. Wah, tenanan kuwi. Napa? Kalih sing enong es tuh. Oh. Kula ditolak kalih Mas Rudi. Ya Allah. Kok iso? Nggih, Mbak. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Nggih, lerekipun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Ki lanang ya. Namanya apa sih, Mbak? Dari tetepangan nami kula Mei Anggra saking Bangilan Tuban Jawa Timur Indonesia, Mas. Iya ngene iki lho. Piye, kono ki piye? Angger dadi bojone ora kemut-kemut ngene iki. Pidalem saking Bangilan ya, Mbak ya. Saking Bangilan Tuban menika leres. Wah, sing duwe planet Bangilan ya iki. Lancang. Remen nggih, Mbak? Alhamdulillah seneng banget, Mas. Seneng karena derek nyengkuyung jenengan menika Mas Dalang. Nyengkuyung tok. Ya nggih. Tapi kok merengut terus seket mau iki ngopo. Boten jere sinten kula yang guyu. Nah, ngono kuwi. Angger senyum lho manis. Mbak paring donga dumateng para warga masyarakat berhubung kene. Nggih mawon kalih dagelane nyicil. Oh nyicil. Nah, mugi-mugi masyarakat Blebo pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Panenan tambah kathah. Amin. Panjang yuswa kemawon. Amin. Muga-muga tambah sekata-kata ya, Mas. Amin. Ngene iki ya bojone ra ndelok, Mbak. Mboten. Kok iso? Kula gua. Ngono kuwi, nganti ngono kuwi. Mboten. Kula salah teng griya menika. Oh napa? Kula salah teng griya garwane kula. Ya Allah, berarti budal dhewe iki. Nggih, Mas. Ya Allah. Perawan kok Saprawan. Lerek. Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu, Mbak. Pinaringan asma. Nggih, nami kula Dewi. Dewi sinten? Dewi Santoso. Dewi Santoso. Nggih. Wingking saking? Saking Blora. Saking Blora. Bloronipun? Nggih, Blora. Nggih Blora to? Nggih. Oh. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih. Bukan ditakoki prawan. Lah tas single napa? Alhamdulillah SMP. SMP niku? Sampun manak pisan. Lah kuwi lho. Sampun manak pisan. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Lerekipun lah niki pamungkasing Waranggono. Weh. Wilujeng dalu, Mbak. Nggih, saking dalu Mas Dalang. Nggih, pinaringan asma. Kula Rini. Rini, Mbak Rini sinten? Nggih, Rini Serena, Mas. Weh, wingking saking? Saking griya, Mas. Saking griya-griyanipun. Boten dibeto. Boten kula beto. Kok apa kok, Mas? Banyolan lawas ngaten niku, Mbak. Nggih, matur nuwun nggih Mbak Rini. Wis. Nyugoto langgaman sih ono karo ngenteni Mas Penceng. Mergane aku lan kowe kuwi ora ijen ning dikancani Mas Penceng. Apa wis rawuh Mas Penceng? Oh, pun. Ya wis ngono langsung ya, Nak. Ayo ditumpake praon ae. Monggo.